Masak apa dina iki? Saember mantep. Dina iki cah aku ramban godhong kates iki. Iki engko ceritane ape tak masak oseng-oseng godhong kates campur iwak teri. Lho, njupuk 5 lembar utawa 6 lembar ae wis oleh sakmene akeh. Bar ngono iki lanjut njupuk lemah lempung. Kanggone apa cah lemah lempung iki? Iki engko mono kanggo ngilangno rasa paite nek digodhog cah. Engko lak menuai pro dan kontra leh iki engko leh ku godhog nganggo lemah. Iso ae cah godhog nganggo sak liyane lemah, tapi yo ngono isih ana rasa pait-paite. Nek nganggo lemah iki rasa paite ilang blas. Dadine engko dipangan rasane enak. Godhong katese tak godhog nganti medhok ya cah, langsung tak entas iki langsung ditumplek kaya ngene. Usahakno nek ngumbah ning banyu sing mili ya cah, umbah sampai resik, bolak-balik sampai bening banyune ya cah. Nek wis diumbah resik diperes terus langsung diiris-iris sak suwe seleranem ya cah. Karek kowe mbok iris tipis utawa kandel gede cilik monggo. Oleh ku ngiris godhong kates wis bar iki langsung wajanku tak tumpangno pawon, tak kelengo sithik terus tak oseng-osengi lombok bawang brambang. Lombokku wis setengah layu langsung iwak teriku tak jeblono pisan tak oseng-oseng. Aja salvo karo backsoundku ya cah. Iki langsung ae godhong katese tak cemplungno pisan. Lanjut ae langsung tak bumboni uyah micin gula roiko. Terus langsung dan diudek-udek wis mateng ae langsung ndang dintas. Osenge wis mateng siap dipangan wong sak RT iki cah.